lemangan kayak kok kembung apa sih? Yuh, dadok. Ini rakam turu pisan. Sui penyihari. Sampai kemuli. Doni bingung biasanya paling dikeloni mbok nyang mbok kaya ngono sampai diblonyoi minyak kayu putih mentek sak botol lu mari-mari kat maghrib mau lo bisa ikis jam piro nah songone. Apa Don? Itu lu Don. Doni bingung nyawang mbok turu Don. Andung irunge kok ngaruh kupinge kong nganyep. Ben sambekan longgar. Rasa adem maling kene lumayan nyep Don. Doni biasanya ora tau nyuara malah bingung nyawang mboke. Kayak tombolnya apa ya ora ngerti orang tahu pengalaman. Ini wong-wong ora tau cerita kok lek wedhus masuk angin tombolnya apa. Hah? Sampai mangi dikira keracunan diombeni banyu degan panggah orang mari ngkrong krong krong ambekane Doni melu melu kuping anyep sakne kaya uang susah oke tak temui mau anut kaya bocah tenan tok tinggal lho paling kon ngeloni kowe pengganti mboke tinggal nyuara wae rene bingung deh rai somi untung wis seneng mangan suket turu Don. Nah wis turu Don ya rebe. Nah pinter lho ra sida dekem dang dan turu nah turu mana ya nah dekem dekem dan bingung. Alai rong dino apa telung dino tau udan bengi rong dino ya kong ya adem enggak kemuli lah kemuli ya manut rumah saya tengi loro apa tadan ini apa dan ini mandang turu dan turu dan turu yang dan nah melongo nah mbak itu iya kinko
tinggal ya ramen tolo. Tapi soalnya ngono belum turu. Nonton Doni, oyo. Karo bapak e. Doni. Nanto, ngapet kowe lho. Kan gendong mau piye jawane. Dan turu dan. Nah turu dan. Kalau kayak ngono ya lo. Kumat meh lo. Sak meh. Loh. Iya indah sih. Loh, nyapa kong? Orang kuatnya gondas lo. Jangan bingung tenan. Bisa kayak itu juga dulu. Nanduru dan. Dan. Hah? Kriwil ora bentur karo Pak. Ngancen nek wibuh wib anu wadul. Ya ni do turu urang ora di warep. Turu dan. Dan. Turu dan. Turu wae. Kemari. Apa kurang anget kok? Gendang mari tambani tambahi kemul. Nah. Iki ya ana tau. Apa ya? Soni sing bingung, ha? Kemari. Allah kok tadi pas kok lah tikus ceblok kok celakane kaget nek kita ngene dan satu tikus gendeng nang nyolong ndok iki to nang kok minta limo sing dingkremi nang ndok nang dhuwur kono entek astagfirullah lah ya limo suara ning kono berarti nah iki lah, iki lah buriku iki lah kong mas ala kocok kan ya lah pra gendeng kui lah kendele lah wi lah edan po biya ki oh kocok tiko sedan rawat di belas impra lah wi lah ra gedina lah kong duduk sing gedina wi dan tenan iki kendele yo. Wah wah wah. Wah, layak ben bengi. Pitike petak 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 iki diganggu tikus iki. Numpang ning ngawake anak lemboke malah ndek tak kemuli numpang ning anu Doni kok mboke Doni nggayani diserahkan turu mangan kamu kondang mari sesuai-sesuai.